Pripun, Mbak? Mas nek ajeng ngoten niku teko jujur. Oh, jujur. Lho, jujur dalam arti napa, Mbak? Ajeng medok, ajeng napa. Kan apa? Intine kan apa? Kan pamit napa ngono? Nggih pamit, nggih jujur aku lho wek anan mriki apa pripun kono. Oh, ngoten. Iki untuk kok pamit tak apa-apa kok. Loh, iki kurang penak piye? Duwe bojo sepenak mbake iki kuwi kurang trimo piye? Intine nek kowe iki selingkuh arep medok ro wong. Nek penting omahe lho Mas, masane utang nggih dit nyarutang, Ah. masane dit nek kula ngene. Nggih. Nggih to Mas. Terutama pamit wae to, Mbak. Ah, pamit, Bu, aku arep selingkuh. Ah. Oke Mas. Lho, mah diterke syukur mah disangoni. Lho kurang penak piye to? Ah, terus Wong gek sing kalih Wonosari iki mbek anan kono Nggih. tak bales. nah nggih, ini pirang dino, Mbak, wingi? Le ngono pirang dino? Sik wingi niku sedina sewengi. Sedina sewengi. Ah. Riyen 3 dina. Tentu dino lah iki tak takon. Niku Sedina wedokane beda lho Mas. welok. Oh saiki sedina sewengi kuwi tok jakne ndi, Mas? Maksudnya mubeng-mubeng apa nendi? Mubeng-mubeng. Nah. Mubeng-mubeng. Ning ana indikasi aneh ra Mbak ning awake nek emang mubeng. Niku cokot semut apa cokot napa niku? Wah. Paling nggih. Nggih. Nek mubeng-mubeng mosok nggih. Napa gulune abang-abang ya ora mungkin. Tenang, Mbak. Tak tes dengan iki lho, Mbak. Rokok kula niku iso gawe wong bloko sak kabeh. Jujur. So jujur. Nah, ini pemirsa dapat keluh kesah ada pasien ini intinya bojone gane selingkuh wae. Kok ditakoni iki nginep sedina sewengi. Jarine ming mlaku-mlaku ning dalan. Coba ketemu aku model paitan rokok iki padha ora sesuai alasane. Mas, ndelok mataku, Mas. Nah, ini posisi tertidur, Mbak. Coba digathukke sesuai mboten dengan kata-kata Mas tadi. Untuk orang yang saya sentuh Masnya, tidur pulas sangat dalam sekali. Mas Isnan, dengarkan suara saya sambil tidur pulas angler. Saya ingin memastikan beberapa hari ini kan jenengan baru ada problem dengan istri yang bisa dinyatakan kasus perselingkuhan. Nah, Mas Isnan ini 1 hari 1 malam nggak pulang itu kemana, Mas Isnan? Bisa dijawab jangan jujur? Hotel Ke hotel. Oh, hotel daerah mana, Mas? Pakem. Pakem. Oke. Jadi intinya pun mboten jujur lho, Mbak. Wong muni jalan-jalan nggih pun ketemu jawabane. Ternyata 1 hari 1 malam niku teng hotel. Nah, ini. Oke. Coba kita sadarkan ya, Mbak ya.